sibuk. Salim Mas, Salim. Iwele-wele wis mateng, guys. Sak tampah. Ya. Alvino setahun setengah adat Jawa iki. Hey, dewas. Si chicken, Alvino today 1.5 years on Javanese. Delok Pak Rus. Pak Rus beleh pitik. Pak Rus beleh ayam untuk Alvino 1.5 tahun. Do you want to see? Dra, konyek kon dra. Ayamnya jago kabeh. Chicken, noto dra. Lu nakal mau. Ning kene, ning kene. No, stay here baby. Arep delok. Ning kene role. Yes, do you see bird? Burung mbok, burung apa kuwi? Lihat burung. Vino lihat sembelih ayam. Saking sehat ya kuwi ge. Sehat sekali. Tuh ayamnya banyak. Tuh. Cara aku menurut banyune terus burung kelek. Ini ayam keempat. Ini ada 4 ayam jago yang sudah disembelih. Masih ada 3 yang belum disembelih. Halo guys, saya buat kelinci. Peter goreng kelinci. Iki sing wis sampe. Iki aseng asli goreng. Awake panas. Yo, tuh tiga ini evil. Ini lo bapu ikem kain japo kai. Kimi tili kulupan. Iya, panu. Siapa? Pino, jadi panu ya le. Ki, kulupane keningke, ki Mbah Boikem. Ya, Mbah Boikem mitili kulupan. Iki bahane wali-wali, iki kok pecarok le. Ditunggu ya. Dewas ngirisi gula merah. Dong mo. Lah iya kok. Arep delok. Ki isi snack e, snack, isi snack. Kelinci goreng dhewe, guys. Ben ngirit. Ngirit. Ya ora lah ngirit nyam. Alvino lagi demam, demam sayang. Oh, hawa panas. Sayang deh. Kis-kis Mbok Ti. Kis titik, kis titik. Kis Mbok Ti. Kis-kis Mbok Ti. Wanget ya, yuk. Awake nanas. Ada nih roti. Roti model baru iki, say. Ganti nih roti tawa, roti sisir. Itu nasi, jangan. Karo roti sitok. Mantap. Sarmi budal ider. Kawane rinjing. Guys, iki ngedai snack. Ada telur. Lumpia. Iki apa jenenge? Roti kukus. Kelinci. Siki nyam-nyam. Oke, acara di rumah. Gotong royong. Alvino.
No, baby, no. Eh, tole ra pareng lo sayang. Mama lek iku dikrobal, tenan dikrobal. Jambu ki kabeh nggih bal-balan. Yes, okay, baby, let's go. Kayak iki mbokku lagi ra penak bubuk ae. Iki jenenge kukusan. Iwel kiko digunting ngono lek. Apa to sayang? Tilek-tilek sayurnya. Masak apa, Bos? Yo sayure. Yo ayam Jawa. Lek masak ning apa iki? Pawon-pawonan. Iki Mbok Desarmi tapen. Iki Pak Rus sing mbaturi tok. Jadi tole mandori doang. Masak ayam guys. Awake panas. Jabrut ae. Rene, kae. Mami. Nganggo teplek kok, Rene ya. Kami ya. Wani nganggo teplek kok. Ki ambengan. Ini snack, ntar dibawa pulang. Mbah Bu Ikem ngelapi piring. Vino bantu gelar tikar, kayak mana lo Kang Pi lo? Rusuh-rusuh. Ndak mau pindah. Siapa yuk? Kang. Kulupan. Urap. Sibuk di dapur sayang, sibuk. Gumun roh hurup eh, roh kloso warna-warni gumun. Kulupan seger, urap. Bekti mau urap. Urap. Nih. Cemirah kok ora dibagi. Pedes. Ki Alvino 1 tahun setengah. Mbok gelem ora ngene njaluk pondong ae ngene iki kok. Gila, dulure mlumpuk lho e. Heh. Cek ge ngono kuwi. Songkoke boleh. Rodong piye lho, saudara? Gumun. Alvino sibuk bantuin di dapur. Sesi pembuatan kopi dan teh. Bapak. Hah? Iyo, air putih kan? Iyo. Tak udah kali. Yeay, ini karpe. Ketinggian ini copil. Masnya mau makan. Makan sekali lo Alvino. Ini Pak Rus. Pak Rus, masih lo sayang. Tak cengit.
Pino sibuk. Salim Mas, Salim. Yes. Salim lah, Salim. Salim. Salim pinter lo nak ya. Salim Om, Om lagi itu Mas. Om. Yos, kabeh sik enom ya Mas. Salim. Dadah. Salim, Salim. Yes. Makasih Mas, yang masih pulang. Wes, karek Mas Sandra ki. Bu batur e. Eh.